sampai ke tempat pembuangan akhir. Sampah semakin menggunung, menumpuk persoalan. Bicara tentang sampah, ingat pemulung. Sampah dapat bermanfaat bila jadi benda seni. Apa arti kesenian bila pada lingkungan tidak peduli? Maka Anda perlu tahu mengenal wayang sampah, sarana memupuk kebudayaan luhur. Sampah dapat bermanfaat bila jadi benda seni. Bumi surga Nusantara, antar nusa samudra, mengitari menjulang
demen Pak Dalang. Selamat malam, selamat malam, selamat malam. Selamat malam. Wayang sampah. Nah, ini gamelan ini dibuat oleh Roko Mas Kudi. Ya. Tim kreator kita. Iringan gamelan wayang sampah ini digunakan untuk mengiringi adegan di lakon-lakon wayang sampah. Tuh. Kancane gur musik tok iki nganggo wayang. Oh, nganggo wayang. Ah, gen beda. Gen beda. Gerak dor. Ngek. Saya nganggo omong-omongan sithik. Ngono. Omong-omongane nggih sampah. Sampah. Oh ya wayang sampah, gamelan sampah. Nggih. Sak gamelane sampah. Gamelane sampah. Wayange sampah. Sampah. Yogane niku? Yogane Yogane sampah. Sampah. Yoga sampah mulu perlu diguak ya asline. Lah dalange. Oh, nek dalange iki pemulung sampah. Jadi sampah-sampah iki tak rekrut tak lumpukke. Dan lumpuk. Nah, jak golek duit ngono. Kok urip? Iya, lah gandeng yoga-yoga guaan. Yoga sampah diguaki kabeh. Ora kanggo. Wah. Ya harus rampung sing resik-resik. Nyapu latar, nyapu kebonan, nyapu ngomah. Ngendi wis resik. Kari udat-udut sarapan turu. Timbang apa? Penake yayane iki ya ngopi ngono. Timbang apa? Wah ternyata kowe di sini toh. Pak goleki rono rene tibake ning kene. Loh, ada apa? Dik, aku arep takon karo kowe. Takon apa? Sing guwaki sampah nang kebonku mesti kowe. Teng kebon pundi? Nang kebonku, Mbak. Oh, kebon Hanoman. Iya. Oh. Lah mosok kok lho pekarangan iki kresik. Nang pekarangan kok suwe kok sampah pirang-pirang. Wah, lah iki gerah bocah iki kok sing guwaki kok. Aku curiga karo kowe. Saiki kowe tak tekoni. Sing guwaki sampah nang pekarangan aku sapa? Mesti kowe. Lho. Mesti ta? Mesti ta? Oh, kaititan karo aku tibake apal. Tonggo dhisik. Sing ngomong. Lah iya. Sing ngomong dhisik tibake apal. Sabar dulu toh. Itu bukan aku. Nek aku wis sapa? Wong sing omahe cedhak nggon aku ki gur kowe, ngono. Wong pekaranganmu resik kok nggon aku reget, iki genah kowe sing anu. Mbok sumpah kudu. Kudu aku tenan yo. Aku ora wani guwake anu. Lho, nek ora percaya nang mburi omahku lho tak gawe jugangan. Tak go guwake sampahku dhewe. Sing sampah plastik tak pilehi. Tak kiloke lho. Apa nek wong kiring iki terus, mbok anggap sak-sake ngono apa piye? Aku ora duwe. Ya, terus mbok anggap sak-sake, aku guwake sampah nang nggonanmu. Wong kudune iki sing nesuki aku kok malah kowe sing nesuki piye to? Bocah iki kepiye to kowe? Sing nesuki kudune ki aku, lah kok kowe malah muring-muring. Lho, lah aku ora kok arani. Panas ini. Panas ini. Saya kok ngempet sampet. Ora iso tampet. Yo ngalah wong kene dadi wong ora duwe lae. Dadi wong ora duwe apa-apa sithik salah, apa-apa sithik kleru. Apa nek kowe anu apa piye ngono apa piye? Apa rumangsamu ki? Nah aku ki wong ora duwe ki terus wong goblok, ora iso mikir, ora kaya wong pinter. Angger madang putu anak sendok plastik garpu plastik lan sedotan jaman disit wanci ora anak plastik kuwe akeh wong mati kecotan kengelakan melasi sadurung siki nang dunya ora anak
Iki ana apa kok padha rame-rame iki? Tak rungokne saka prapatan kono kodok regejekan iki kene ngapa? Kuwi sapa kuwi? Sing ngomong. Oh, sing nonton gendut. apale ram. Kene ngapa kok padha rame-rame regejekan iki? Niku le, Pak. Niku le. Karya niku. Lah karya kene ngapa? Kula niku boten gua sampah terus pekarangane karya lah kok kula niku dituduh sing ora-ora. Oh. Kowe dikira ki gua sampah ngono ning gone si karya iki. Nggih. Lah kowe gua apa ora? Boten. Nek kula yakin sing gua niku genah niku. Lah pekarangane Parjo kali pekarangan kula niku batesan pager lho. Lah pekarangane mriku resik kok nggen kula ki sampah kok dandina kok tambah. Oh, sik. Sampah sing nang pekaranganmu ki sampah apa? Tak tekoni. Sampah apa? Loh, Napa sampah apa eneng kok. Oh, sik. Apa? Tak genahke sik. Niku ndek gadah bayek niku. Lah iya. Enek pempes ra. Tak genahne iku sampah apa? Sampah apa? Ya bangsa beling-beling. Beling bekas apa? Bekas parfum minyak wangi. Apa kowe tau ngerti? Apa kowe tau ngerti aku nganggo parfum, nganggo minyak wangi, kowe tau ngerti? Ya blek kok tak go tuku parfum. Wong tak go tuku beras dak dino ya grayak-grayak kok. Mbok kira tuku parfum. Makane wong sugih ya sugih. Rumangsamu apa? Ya nek ora nggo parfum terus kae sampah beling kok ngendi? Kok eneng beling bangsa bir barang. Lah aku ki apa tau ngombe bir? Aku kuat tau tuku ya gur ciu. Nah tuku bir ora kuat. Waduh. Lah kok suwe-suwe kok saya keras ngono kowe? Oh, sabar pripun? Aku lagi wong ra duwe kok golek itek-itek wae karo wong sugih-sugih niku. Rumangsane ki apa? Sing guwaki sampane nggonanmu kuwi bangsane botol bir, botol parfum ngono kuwi. Nggih. Terus nggih bangsa pembalut-pembalut kok guwaki nggen kula. Oh. Lah sang saya bangsa pembalut kok bojoku wis ora men. Groboh. Oke. Wong bojoku wis tuwek kok, wis menopos kok. Bae bangsa kaya ngono kuwi. Coba gagasen. Wah, nek tak pikir-pikir ki iya ki jo. Kok genah udu kowe sing guwak ki. Lah nek bangsa kaya ngono kuwi mesti wong sugih sing wong dedet. Mesti wong sugih sing wong dedet. Wah, lah genah. Nah, iki sing gua iki genah Pak Bambang kae mau. Ha wong kene iki sing sugih aku sing kulino ngerti, kulino eruh ngombe bir, Tuku parfum. tuku parfum ku ya gur kae. Oh lah. Wah, lah dudu karepe dhewe Bambang mandeg kowe. Oh, sabar.
mitenah karo aku. Sing guwaki woh kowe, dikira aku ora urung aku sedunan. Iki salah iki. Iki ora iso. Mati kowe. Ayo. Ayo, mati. Ayo. Aduh, seto. Iki ucul nasik lho lambeku ucul. Lho. Lah kowe kuwi perangmu rusuh. Lambeku sampai ucul. Piye ngene iki Jal? Oh, lambene ucul ngantekan. Kowe ngapa ngono? Genah. Ayo. Genah sing guwake kowe. Sik sabar. Jo. Pak Lurah. Kita kok dawuh, Pak. Sabar dhisik. Eneng perkara dipekara, eneng masalah dirampungne kanthi becik. Aja nganggo padudan ngono kuwi ya ora apik ngono. Kowe karo Bambang kuwi ya jek tangga. Ora urung nek eneng apa-apa kowe ya njaluk tulung karo kono. Alah ora arep njaluk tulung karo dapure ngene. Rumangsane apa? Ayo. Bambang barang kuwi ora urung kowe ya njaluk tulung karo wong ra duwe wong melarat ngene iki. Alah ora arep njaluk tulung karo dapure niku. Ora arep njaluk tulung karo wong melarat. Kula wong sugih kok njaluk karo wong melarat. Apa? Gengsi dong. Wong sugih kok njaluk tulung wong melarat, njaluk tulung kere. Hus, gengsi. Oh, titenono kowe. Kowe wong sugih ra gelem ngakuri wong cilik ngene nek modar nglengok dhewe kowe. Nglengok dhewe. Lah, kuwi bener apa sih diomongne karya kuwi? Tarjo apa karya? Ha iki sapa-sapa oleh. Kowe iki yoga kok senengane bantah ta kuwi. Dalange lali. Yoga kok bantahi dalang. Lah iya, dadi dalang kok ora kajen. Lah debak lho kon golek dhewe. Cilaka. Usung-usung. Lah iya usung-usung dhewe. Wah. Kuwi bener omongane bocah iki ngono. Gatekno tenan to. Kowe iki marahe ora tau ingok-ingok ning sareyan. Lah pripun? Lah kowe kagrene wong mati gur dimanggakne kon lungguh ning omah. Mula sak-sak ingok sareyan ya. Nek sareyan kuwi sing duduk kubur kuwi ora wong sugih. Sing duduk kubur kuwi ya kere-kere ngene iki. Mula kowe wong sugih ya sadrema karo wong kere. Dana. Nyumbang karo wong ra duwe kene iki. Ngono. Napa nggih ta, Mbah? Iya. Terus iki sik, iki mau do padudan iki sak temene iki eneng apa? Eneng apa? Lah, kula niku boten ngerti. Aku lho mlaku ngerti-ngerti diruket kalih bocah nika. Digelut kok mburi dikeplek-keplekke. Lho lambe kula ngantek ujul. Tenane iki eneng apa? Lah niki lho. Niki lho, Mbah. Lah kula niku lak boten guwaki sampah enten pekarangane tangga kula. Lah kula niku saya didakwa niku kula. Peh pekarangane niku cedhak kalih pekarangan kula. Ngoten. Aku ora nyebut jeneng kok ndak lali. Wong agriyahane iki wis bleng. Sangsaya nang ngopi. Kode. Ah iya. Lah terus? Lah nggih niku. Lah kula sing diuneni tangga-tangga kula niku kula. Ngoten. Sing dikira mbak sampah niku kula. Kamangka sing mbak sampah niku nggih nika Bambang nika. Wong aku anggere wong sugih padahal nggih wonten nika. Wetenge ra jebling ngoten niku. Wonten niku ibarat kaya pentil kok. Karepe gelem mlebu terus ra gelem ngetokne nek di lokne Gusti Allah dijebrotne pentile kok juwes. Terus 12 entek ngoten mawon. Kowe iki omonganmu ki kok diatur. Lah biasane ngoten niku. Ya wis aku wis paham saiki. Lah, iki ngene ya, Bang. Kowe kudu nglenggono kleru, kowe kudu nglenggono salah. Awit apa? Kowe iki ngguwaki sampah nang pekarangane wong kuwi ora apik, ngono ya. Nek iso ki sampah ki pilahno. Iki sing iso didaur ulang sing ndi? Iki sampah organik iki sing iso bosok, iki sing ra iso bosok didewek-dewekne. Sing iso diolah meneh. Kaya iki lho, ngene iki didadekne plastik-plastik dilumpukke, dadekne gunungan, dadekne
wayang. Lho, ngene iki nek gelem ngedol jane payu jane. Ning eman-eman jare arep ngedol. Kaya kaca-kaca pecah dadekne gamelan, tabung-tabung bekas sing wis ora kenek, nggo gamelan kena. Ngono kuwi. Loh. Oh, ngaten to, Mbah. Ya. Nggih, Mbah, nggih. Sakniki kula nganggono klentu. Ya nek wis nganggono luput, kowe njaluk ngapura. Weh. Wah. Jan, jaga iki ana wong sugih kok. Yo ngapura wong melarat. Sorry ya, Mas. Aku klentu karo kowe. Sepira luputku aku yo ngapura ya. Oh, ya. Wis ora dadi ngapa, Bang. Ning anu ya, aku sumba njaluk tulung. Apa? Anu, aku sumba nek mati kuburan. Kowe iki neko-neko wae. Wong apa ngerti umurmu arep teko pira. Bah, kula njuk ngapura. Wah, iya syukur. Dadi sing kleru ku ya kudu nglegono klerune, kudu njaluk ngapura. Supaya urip ana ing alam padang iki bisa ayem, tentrem, samat sinamadan, daya dinayan. Dudu sembarang sampah, sampah dudu sembarang. Dudu sembarang sampah, sampah dudu sembarang. Terima kasih.